2022 masih kayak dulu. Iki opo sih ST to? MTS. Bagiannya kalau bendera ini gak kuat kok. Iya. Guling. Iya. Iya. Terus kok ya? Terus digenteni koncoku. Iya. Iya. Pas kapan es? TPA. Wedu gua. Iya kan. Yeah.
Wis pas liwat kene. Aku temenan. Ayo nganti ae. Nganti. Salah.
Ya wis tak mantep.